Waalaikumsalam. Duh, nang ndi kon kok mencap-mencep. Biasa cak kegiatan kulon niki kata kegiatan nih cak. Tuh, Nang ndi? dalam Nang ndi? kulo sedang menikmati niki hari Senin. Duh. Senen kon nikmati ku mbok pangan kaya roti lho. Nggih menikmati hari Senin, tapi duduk panganan niki cak. Ya apa, ya apa? Caramu nikmati ku ya apa? Aja bingungno wong bingung lho ya. Nggih biasane nggih anu napa iki jenenge? Mbok Berenang. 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 Nggih, kula niki pun biasa berenang-berenang niku Cak Suro. Awakmu dadi tongkol ta? Mboten dadi tongkol, mboten wonten niku gaya tongkol niku. Lho. Dari awakmu berenang. Lak gaya dadi tongkol duduk gaya tongkol. Mboten iso kula dadi tongkol niku Cak Suro. Ya apa lek dadi urang ae lang tak onceki. Urang lah nyentek-nyentek kula. Apa? Nyentek-nyentek. Urang kok Nggih. iso nyentek-nyentek iku dadi urang ta dadi mancing kok niki. Kula mboten saged mbiyen dadi urang. Sagede dadi kodhok. Disuwiki kon go kapok kon go. Dok, Nggih. akeh takok jenengmu iki kepanjangane sapa sih? Kula niku kepanjangane lumayan dawa Cak Suro. Duh. Kependekane Sido, kepanjangane apa? Kepanjangane SICDODO. Sido. Iku kepanjangane. Nggih. Lek kependekane Sido. iya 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 iya. Kepanjangane Sido. Kependek. Sido ngono. Apik apik apik. Iku jeneng apik, tak Cak Suro. motor. Sepeda motor Cak Suro apik niku. Apik, iya iya iya. Cita-citamu iku asline apa? Asli lho, dudu palsu lho. Asli nggih, dudu palsu nggih. Asli lho niki. Iya, tapi Asli. gak fitnah lho. Gak ojo nuduh-nuduh kaya Roy Suryo CS lho ya. Roy Suryo niku sinten kula mboten kenal Cak Suro. Iku dulure Roy Markun. Roy Martin Cak Suro. Wah, cacake Roy Martin. Ini sih dulure. Eh? Dulure akeh. Oh, akeh Roy-Roy tok iku. Sing paling tuwa iku Roy Bumerang. Walah Roy Bumerang. Iya, ero kan. Mboten merak.
Roy Bumerang, terus ana meneh Roy Markun, Roy Martin. Sapa maneh? Pak Sumasro niku nggih wonten. Lho. Oh iya iya iya. Pak Mas Roy. Nggih. Iya iya iya. Sampeyan Apa? sida takon cita-cita kula mboten. Wis gak sida. Sampeyan takon kok Cak Suro takon, gak ono sing takon lho selama iki. Takono, lek kepingin ro nang prapatan iki lho enak. Mosok lere nang prapatan kono kula nek golek wong takon. Iya, biasanya takon nang prapatan. Ini terima kasih ya Mbak yang ngegip-ngegip, matur nuwun, tak dongakno rezekine akeh, oke? Amin. Apa, Dok? Cita-citamu dhewe, aja cita-cita RT ta RW ta lurah aja lho. Kula dhewe niki Cak Suro. Iya. Niku sing hari ini nggih. Lho. Awakmu cita-cita koyo kalender ngono sih, Dok. Ono hari ini, hari esuk ngono ta? Sampeyan niku ya apa cita-cita niku nggih. Hari ini kula kepengin dadi napa? Menjing. Menjing kula kepengin dadi napa ngoten Cak Suro mboten ya napa sampeyan niki. Duh, kok ya napa? Jenenge cita-cita iku, Dok, iku terus. Lah apa mek hari ini, besok hari apa? Iku jenenge keinginan, ngerti ya? Arek iki rek kudu tak kramasi ae. Cita-cita. Nah, C I C T A T A A. hmm, Cita. hmm. Iku sapa cilik-cilik iku? Anakmu ta? Iya. Anake emak niki. Kancangan nang wit ngono lho, kayak keranggang. Cita-cita kula sakniki niku hari ini. Cita-cita kula hari ini. Ya. Sakaremu hari ini ta hari esuk sakaremu apa? Hari ini kula kepingin dadi pemain sepak bola. Boh. Kon dadi jaringe mari, jaringe gawange lho. Gelem kon dadi jaringe gawang. Oleh bayaran nang ngoten niku Cak Suro. Yo gak diekrek-ekrek malan. Iki mboten purun. Mam sini naik. Apa dadi gawang? Iya. Kula kepingin ganteni Ronaldo Cak Suro. Wah. Ronaldo dodol cilok ah. Sopo Ronaldo iku pemain apa? Back ta, striker ta, gelandang ta? Apa? Pemain apa? Ronaldo niku nggih bagian niku sing ngiring bal niku lho. Duh. Kabeh iku wong giring bal to. Ana nang rombeng iku ya bale digiring yoan, rombeng-rombeng iku yoan. Enak Cak Suro niku Ronaldo niku. Sampeyan mboten kenal lah. Kak Ronaldo gak kenal waduh arek iku duline. Sampeyan harusnya kenal kali Ronaldo Cak Suro kok kenal nang aku. Prosomu ide Ronaldo kan terus main di arek iku. Ronaldo niku nen ngene pundi Purwodadi Purwokerto niku.
Purwodadi. Alas Purwo. Arek penekan golek pencit kan lho. Pemain bola kok penekan Cak Suro. Sampeyan niku nggih ngono kok. Sampeyan kudu kudu napa jenenge guys. Cek kenal ambek Niki do lek ga iso gaul, ojo gaul dhisik belajar. Kalimatmu lho ngawur. Diguyu arek-arek lho do, ngisi-ngisi. Cak Suro. Sik. Ana dulurku, ana pesawat tuh. Pesawat, jaluk duwike. Pesawat. Iya lek cilakanku dhisik ngono. Pesawat, njaluk duwike, tak dongakno lugur duwe korat karet. Tibake sing numpak pesawat iki gak duwe kabeh. Ono pesawat. Isine duwe pesawat. Pesawate lewat ngebiu dasmu ngono. Ya apa rek Cak Suro iki. Sampeyan niku dadi wong niku sing konveksional, kenal-kenal artis ngono. Gak konveksi ya terus dijahit. Sampeyan Kono iki. ojo ngawur dok kon niku dok. Sampeyan nek dadi wong konveksional Cak Suro, sampeyan iki iso ketemu artis-artis kaya aku ngene iki, koncone artis-artis. Sopo artis sopo sing gelem ambek awakmu? Gumpul ambek kon 5 menit ae step. Wong awakmu lho gak dikonco riwari nang kampung kaya dodolan arbanat. Kula niki nggih heran kadangan niku Cak Suro. Riwari winang kampung niku lho. Nggih mboten wonten sing goleki. Alhamdulillah. Lah wong mbok kon goleki kon iku lha opo, Dok? Wong kurang penggawean ta? Ya apa sih maksud arek iki? Nggih paling wong-wong paling ngerti nek wedi gombol aku Cak Suro wong kancaku artis-artis tok e. Nggih, sandal jepit. Nek ngomong iku dipikir sih, kanca artis iku sapa? Wong kanca kampung gak gelem kok. Waduh. Salah kula niki. Tak kira sampean niki wonge koncone artis-artis adakno. Enggak deh. Bismillahirrahmanirrahim. Awak mi gak guys blas Dok aja Dok. Kon kok tak pakakno iki lho, Dok. Kok njaluk tak pakakno iki ya, Kon. Teng kalau teng. Ngendi teng? Kucing kok dilebokno kandang ucul, lebokno kandang ucul. Tibake kandange bolong. Kandange bolong. Iya. Sahur. Ablu. Nah, panganan sing mbok senengi ku apa, Dok? Panganan. Ya, mangan apa kon? Kula niku biasane Cak Suro nek isuk ngoten niku sarapan kula ten niki. Niki lho, napa sing gambar manuk warna abang niku lho. Panganane manuk lak kerutu, Dok. Ngoten niku lho. Gambar gunung kembar sing warna abang niku lho Cak Suro M napa niku? Suket ta. MCD niku lho MCD. Apa itu daun bisa dimakan? Apa MCD gak ero aku. Amen gak guys, belas ngene kok. Ya Allah. McD ku goblek, kok MCD untumu copot ngono. McD tambahan sampean niki. MCD, wacane niku lho M gede,
C ambek D. Ndas korengen. Iku ngono McD ndeng MCD. Wah, kok iki ngerusak grammar kon iku, guys. Kamen. Keselak jabuk. Sampean gak guys. Dodolan apa? Si MCD dodolan apa kon tau mlebu, nang kono mitek-mitek kaya mitek wong mijet ngono Kula nggih mboten nate mitek, nggih dipitekno ambek sing dodol Cak Suro. Wong kula niki mboten caget deh. Lho. Lare kon seneng ngamu nang nggone McD gayamu, gak mitek-mitek lah terus si apa sing dodol? Wong sing dodol yo nglayani nang kono, wong iku layare nang jaba. Kaya layar tancap dipitek-pitek ngono. Nggih, carane niku kula ngadeg tok nang nggone ngarep layar. Sing antri wae ngamuk-ngamuk. Lho, ngono kan seneng ngono iku. Diamuk wong akeh seneng. Nggih, ngamuk mbake sing dodolan Cak Suro. Lho, awak sing ngantri lah awakmu. Lho. Mboten ngamuk sing dodolan ah. Lho, ya apa kon iki? Iki sing ngantri lah awakmu sing ndelok layar kaya TV ngadeg iku. Lah nggih. nang kono. Lah sing diamamu awakmu. Lah apa kon nuduh sing dodolan bareng iku? Lho. Kira iki ya apa? Sampeyan gak tau mlebu nang MCD sampean. Lho. Aduh, MCD McD. Aja isini-sini kon, Dok. McD. Sampean gak guys ngomong McD Cak Suro. Lho. Wis karepmu, Dok. Wis karepmu bae MCD dah MCU karo. MCU wis tak mlebu MCU. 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 Ya, Mboten tahu kula. Napa niku MCU? WC. Mlebu bayar kudu mlebu 2000. Kon lek Anyar. lho, sowe kok anyar. Nang MCU iku kon lek mlebu kan bayar 2000. Lek dhuwitmu 5000, gak ono susuke. Kon mari mlebu, metu dikongkon mlebu maneh, cek pas. Oh, ngono ta. Oh ya apa sih hari ini? Itu berarti Cak Suro ambek MCD Cak Suro. MCD niku mlebune mboten bayar kok. Iya. Terus mangan apa nang kono? Nggih, kula umume nggih ngapunten ya. Emak niku kan turunane Italia. Makmu turunan Italia, tanjakane sedudo ngono ta. Merep ngoten lho sampean. Turunan Italia kok irung ndelesep kaya terowongan. Nggih pas kula niki anak nomor 8 tadi mboten kumanan. Loh, sing nomor iki kon sapa, Dok? Kaya bal-balane kayak nomor. Kula makme ten gene MCD niku. MCD niku kula maem pesawat, njaluk dhuwit pesawat, Make pesawat liwat ya. Iku riwari wisawatan boto apa, Dok? Ngrusoni wong live ae. Nggih, supire ngono ku ya apa sih? Gaya layangan. Jadi layanganmu tuh wabrano pesawate. Engko lak pesawate gak ketok lek nenek koncoe. Kula maem ham napa? Ham napa niku sing ditumpuk-tumpuk niku lho Cak Suro. Komnas HAM. Mboten Komnas HAM niku napa maneh panganan napa niku Komnas HAM niku. Ngejar arek hamster. Ngawur tambah arek-arek iki. Aja dirungokno arek-arek gak guys Cak Suro.
Iya. Arek-arek Yo mek guyu tok ya gak gelem nyawer arek-arek iku ya. Arek-arek kok nyawer, Dok. Ya apa sih ngegim mek nyawer? Aku ya gak ero, Dok. Ya apa iku? arek iku wis aja dikumpuli arek-arek iku Cak Suro wis gak guys belas, gak suka aku. Arek-arek suka ambek awakmu lho. Ketemu pirang perkara. Mboten umume kula gombol arek-arek niku. Mangan mau diurus, mari mangan senengan iku. Iku lek isu, lek awan mangan apa? Nek awan kula pindah tempat. Hmm. Awakmu mangan pindah-pindahan kok kos-kosan ae, Dok. Kula nek awan niku pindah tempat Cak Suro. Apa selak diusir ta? Hmm? Makan nggih 3 kali, 3 kali ping 3. Kaya obat. Nggih. Cik ta, pindah tempat iku nang ndi? Mari nang MCD, terus nang ngene nang ndi? Nang kuburan. Kula pindah tempat ten gene mriko pengkolan niku wonten pizza hari ulang tahun niku. Lho. Meneh maneh aja nang pengkolan, terus titik ana meneh nang pertigaan, ana pizza ranjang, gelem ah. Nggih ancen dipisah-pisah ngoten tempate tapi mboten wonten ranjange Cak Suro. Iya. Apa sih panganan pizza iku apa? Mudin ngono ta mbok pangan iku kok dipisah-pisah. Pizza hari ulang tahun sampean mboten tahu maem ta. Benjing kula tumbasno. Wah, beda wae awakmu iku. Pengen dikabyo karo makmu ah. Enak niku. Enak apa panganane apa sih? Mie ta, roti ta, bletokan ta. Nggih, roti bunder ngoten niku terus ndukure diorat-arit ngoten. Lho. Oh ya berarti mari dipangan asu, Dok. Oh, mboten Cak Suro niku sik anyar kok dimaem. Lah kok diorat-arit? Asu lale mangan diorat-arit, Dok. Gondol rene gondol rono. Mboten Cak Suro mboten maeme diorat-arit. Niku isi-isiane niku lho diorat-arit ngeten. Isi-isian diorat-arit iku kaya kucing mari nembelek dieker-eker ngono, Mbak. Nggih. Boten. Ya napa nggih? Ya apa sih, Dok? Benjing kan griya, benjing kula jak tenggane pizza hari ulang tahun. Cek semerep sampean. Mau males aku nang kono iso dikaplok karo Dik, kon iki lab nang nggone lapangan terbang ngono ta kok akeh pesawat liwat iki. Nggih Cak Suro kula niki. Benjing kula jak. Kon gak tau ngandel pesawat. Benjing kula jak. Mau jalan ndi? Nggih ten pizza hari ulang tahun niku. Moto lenang pizza hari ulang tahun. Wani sing pizza keranjang iki lho. Terus lek bengi mangan apa senengamu? Kula umume wong maem bengi niku nggih mboten aneh-aneh kula. Bletokan. Bletokan. Mboten mangan bletokan Cak Suro. Mangan apa? Nggih, sampean mboten semerep ah. Lho, akeh iki takok ndeng.
Jadi senengamu apa iku cek ero kok tambah takok aku maneh mboten semerap. Terus yang jawab sapa? Maem niku breakfast biasa deh. Apa? Iku panganan ta godhong pring kok. Breakfast. Mboten godhong pring Cak Jura, breakfast niku. Breakfast iku mangan isuk, Ndeng. Isuk mangan bengi iku lho. Mangan isuk iku lek Jawane iku sarapan. Lek kono breakfast. Breakfast untumu copot kono. Kon mangano sing paling enak mangano kiper timnas iki lho, Martin Pas iki lho jare arek. Ojo breakfast-peasan. Martin Pas gelem ah mbok pangan. Apa panganan sing teko barat Kevin Dick? Apa Oli Romeni panganan kabeh? Mboten enak niku Cak Jura koyoke ndelok teko jenenge niku aneh ngoten. Ya gak enak tok wong menungso kok kon pangan iki lho. Kon iki kanibal lah kon niku. Ya wis kon ngomong ta iki, Dok. Dalam Ngomong ta. kula dimong biasae. Lho, gayamu. Gayamu iki koyo Sukri. Kon iku lho saiki ngomong ta. Nggih. Lek Niki ngomong penjagaan. lek ngomong lanjutan, wis dolenono mbek anamu sik. Siap Cak Jura. Sampean anu ya. Meneh tak jana pizza. Hari ulang tahun sampean gawe klambi sing apik. Mau aku breakfast saya wis breakfast saya. Nggih. Nggih. Oke. Suwun dulur-dulur sing lagi apa aja sehat selalu tak dongakno sehat kabeh, akeh rezekine, ado pahala ado bilahine. Terus akeh doano to.